Tenanan mas, ini boleh dulu loh mas. Nah, sesuk tarik dong bote, ayo. Sing duwe dhuwit bodoh nyawer. Mesakne iki tukang golek ramban iki ya luwih gede. Nek ora sing oke iki yo. Ayo baru. Terus baru yo. Terima kasih yo. Ayo semangat dah. Ayo. Ayo Mas Reng ya. Ayo kami ajarkan Mas.